Nah, iki ndelok Kang Kuncung dhisik karo Kang Blubut iki. Nah, iki Kang Kuncung iki, Kang Blubut. Wis, cak main film. Nah, iki. Kang Pano Kuncung. Kang Blubut. Wis, saiki sudah teko, ora usah kesuwen, ya. Iki wayahe anu Kang ya, wayahe main film Kang Kuncung panggah dadi wong sengsara ora usah bantah. Iki wis anune sutradara iki ya. Ya Kang Kuncung, Kang Blubut, nek wis paham, ayo podo mangkat. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah ya Tuhanku, bagaimanalah ya kalau sampai istriku kesusahan nantinya nganterin anak ke sekolahan, motor cuma satu-satunya. Ya Allah, berilah jalan keluar permasalahan hamba ini ya Allah. Cepat tempat Kang Brojo lah, siapa tahu bisa dapat solusi. Mudah-mudahan Kang Brojo ada di rumah. Ya, paling tidak ada pekerjanya Kang Blubut. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. Giren Kang, wis awan ngadus dhisik. Iya Kang, dilut meh tanggung iki lho. Gampang, engko meneh wis sesuk meneh. Masang lu siapa ya? Cara kampung kayak ini. Alah, cik suwi Kang. Cik masang les ngisor tok. Ya ora popo, gek melu aku potong rambut. Ora nang kancane kok ini males ngono lho, ora nang dijaki ngobrol. Yuk, melu wae yuk. Ya yuk, tapi bayari yo. Iya sih gampang. Ya ayo mangkat Kang, gek megawe meneh. Gawe neh to Kang? Ya guyuri Kang. Mempeng tenan pokoke iki. Aku rodok nyantai wae dhisik lah Kang. Oh, nek wis rodok sore-sorean kok mulai neh. Yo piye Kang, bentang Lampung kek kirim bojo nang Lampung kok suwi ora kirim Kang Kang. Yo yo kuwi bener kuwi. Kang, jan iki pira toh lemari pintu siji ngene iki mau ki pas cukur enteng takon ngono lho. Pira lemari loro barang pira? Pas dhewe cukur ngene Kang Aep kae mau. Yo murah wae Kang Kang. Kahanane sik kaya ngene putihan karo jati yo beda memang. Nek putihane murah meriah wae. Rasa larang-larang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini Kang. Dikong ngono Kang.
Kene Kang, kene Kang Kuncung, minggu kene. Yes, jan Kang Kuncung panjang umur. Alhamdulillah, kesel Kang, Kang. Mau aku sak dawan-dawan aku kan. Aduh. Jadi ini ya Kang ya. Langsung wae ya Kang. Ya terus terang aku rene iki ono perlune Kang. Ini biasalah perkara kebutuhan. Waduh. Aku ape ngilih duit ngono lho Kang. Mergone aku ki bar di parani anu apa jenenge? Kolektor ya lho Kang. Cep kolektor. Yo. Lah alah polae iki lho. Kuncung. Iki ngopo tekan kuncung, Kang Kuncung. Kok nganti diparani dep kolektor. Lepun durang suran kek nunggak ngono opo piye, Cung? Iya, Kang. Kek piro wi? Setengah juta lebih sithik, Kang. 600.000. Oh, 600. Yang pun jajal tak nganu tak takon mbakmu eneng apa ora, tapi ora janji. Wong kaya ni bar nggo kebutuhan kok. Pokoke Kang, iki anggen nganti mbak iki nganti ra duit-duit waduh Kang, Kang motorku dicabut tenan iki Kang, Kang. Aduh, berat tenan pokoke iki. Ya alah. Aduh Kang, Kang. Iki iso-iso yo. Aduh, ciloko rolas tenan iki, Kang. Ciloko 12 to, Kang. Maksud iki, kuwi cara gawe film ngono. Kesusahan kuwi ndak tak gawe transkrip barang. Translate to maksud iki. Kok transkrip? Transkrip nilai opo piye maksud e wis padha wae mumete. Yo wis, tunggu dhisik yo. Tak mlebu omah, enteni dilut. Yo suwi-suwi sithik yo ora apa-apa. Yo. Tunggu nanti Kang. Kang. Enggak ada apa kayak Kang Kuncung ya? Dolanan anduk ya? Bicara tak dulu aja, Cal. Aneh, wih. Ben, tak kawin TikTok bisa ngomongin rawuruh, wih. Mumet masalah ini. Mungkin mumet ngunuh, wih. Apa wih? Wah gak kupu wih jelas. Wah gak kura-kura. Oh yo. Ben kayak TikTok wih keren wih. Duh, kok wayo duduk beduk. Lulu. Oh iya duduk beduk wih. Lulu. Duduk beduk ben kayak TikTok wih lah. Mundur wayo. Selamat kesiangan, Pak. Pak. Bapak capek ya? Iya. Oh. Iya. Jadi gini, Pak ya. Ini saya dari Dinas Sosial, Pak ya. Oh nah, iya. Mau memberikan bantuan kami dari Kabupaten Impian Jaya, Kecamatan. Iya. Abadi Menghayal ya, Pak ya. Nah, terus kami mau memberikan bantuan berupa uang sebesar 45 juta kepada kepada para pengusaha mebel ya Pak ya. Oh iya nah, iya. Benar iya. Ini usaha Bapak? Iya Pak, oh, benar iya, Pak. Oh iya. Bisa saya minta biodatanya Pak? Oh iya. Bisa iya. Nanti tak ambil. Jadi ini nanti 45 juta. Nanti Pak ya. Nanti yang separuh kami berikan sekarang. Dan yang separuhnya lagi nanti dicicil Pak ya. Selama 3 oh, iya. Tahun sekian bulan Bapak hitung sendiri ya. Nanti Bapak rinci sendiri Pak ya. Ya. Nah ini ya. Silahkan Bapak ambil KK dan KTP-nya. Nah terus saya mau ke mebel sebelah Pak ya. Nah setelah dari sana saya kesini.
untuk memberikan uang yang separuh setelah Bapak bawa KTP dan KK Pak ya. Ya, saya permisi dulu Pak ya. Selamat menghayal Pak ya. Terima kasih Pak ya. Terima kasih. Ya. Kang Blubut. Aku panu ya, pamit dhisik arep bali nyiapne KK karo KTP ya. Oh iya, Kang. Lah ngopo lho kok buru-buru? Jare kon ngenteni Kang Brojo. Lah Kang Kuncung nang ngendi, Kang? Kok ora ketok iki? Apa golek rokok? Iki korake kok ketinggalan. Embuh kono kuwi mau moro-moro ya pamitan kok. Iya kemu Kang Barta. Video dolanan nanduk keset iki mau keset nanduke sampeyan. Sing golap lemari karo keset bojone sampeyan. Lah moro kuwi tak rungokne kok nyuwara dhewe iki ngopo Kang Kuncung iki? Pakno turu wong lindur iki usahaku mebel-mebel ngono lho pokoke iki. Moro tak video. Bar kuwi kok ora recuwe kok pamit. Mbuh ngopo? Ya ora lho wong mau iki tembunge jilid duit, dicipune duit kok malah lunga. Apa kene ong ngimpi oleh togel ya, Kang ya? Jajan kok ya tak paranane. Mesakne lah. Alah, wong Kang Kuncung kok apa ya rene meneh Kang Kang. Wong kula apa di ya rene kok. Ya biyane lho. Wong mumet tok saben dina saben wayah ora jelas blas. Tapi memang dipikir-pikir ya mesakake Kang. Ngono. Oh, lha kok wae.